Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun cecawis diri sowan wonten ing ngarsa dalem Gusti, mlebet ing kraton dalem boten sesuk-sesuk utawi ditunda-tunda, nanging nggih wiwit sakmenika. Kula panjenengan boten mangertos kapan sowan Gusti, kapan diulemi mlebet wonten ing bojana kalanggengan. Sesarengan Gusti nampi pakaryan kawilujengan dalem. Mila wonten ing kathah sabda Gusti Yesus ngandika supados tansah waspada siap siaga. Menika penting, boten namung sekedar omongan. Gusti ngendika ning menika pancen dipun kersakaken Gusti kangge kula panjenengan sami sing pitados bilih Gusti Yesus menika juru wilujeng ingkang tansah ngersakake kawilujengane awake dhewe. Lumantar waosan Injil dinten menika, Gusti Yesus ugi paring pitedah dumateng para murid dalem lan tiyang kathah supados wantun berjuang, berusaha lan kanthi semangat sing makantar-kantar mlebet wonten ing kraton dalem. Awit kraton dalem menika dalane ora gampang. Lan lumantar pasemon ingkang dipun paringaken kula panjenengan saged nemokaken dudutan utawi kesimpulan kados pundi kedahipun. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula, kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem, kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 13 ayat 21 ngantos dumugi 30. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Yerusalem, nglangkungi kutha-kutha sarta desa-desa lan sak dalan-dalan memulang. Ing kono ana sing matur, "Gusti, menapa namung sekedhik ingkang wilujeng paring dalem wangsulan, ngudiya bisane mlebu liwat gapura sing ciut, awit aku kandha akeh sing nyoba mlebu nanging ora bisa. Yen sing kagungan dalem wis mlebu lan wis ngancing lawange, arepa kowe totok-totok saka ing jaba lan matur, Gusti, nyuwun dipun wengani kori, kowe bakal diwangsuli. Aku ora tepung karo kowe, saka ing ngendi asalmu? Yen kowe matur, kula nate nderek kembul dahar nalika panjenengan rumiyin paring piwulang turut margi panggenan kula, panjenengane bakal ngandika, aku ora tepung karo kowe, saka ing ngendi asalmu? Minggata saka ing ngarepku, kowe wong duraka. Lan ing kono bakal ana tangis lan keroting untu. Samangsa kowe nyawang bapa Abraham, Iskak lan Yakub sarta para nabi padha lenggah ing kratoning Allah, mongko kowe dhewe dibuang metu.
bakal akeh wong teka saka wetan lan kulon, saka lor lan kidul, lan padha nderek bojana ing kratoning Allah. Ing kono sing keri bakal dadi dhisik lan sing dhisik bakal dadi keri. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, tumraping saperangan tiyang ngrumaosi bilih gayuh kawilujengan menika boten gampil. Mila wonten sing nyuwun pangertosan dumateng Gusti Yesus bab menapa ingkang dipun paringi kawilujengan menika namung sekedhik. Awit mbok menawi wonten ing gesangipun, wonten ing pasrawungan kathah tiyang sing tumindak duraka, kathah tiyang sing kok anggenipun lumampah gesang cengkah kalian kersaning Allah. Kados kula panjenengan sami nggih wonten ing brayat menapa wonten ing lingkungan, kadangkala kan padha-padha Katolik, padha-padha percaya marang Gusti Yesus, ning cara pikir, cara laku, cara gesang menika benten-benten. Wonten sing sregep banget misa saben minggu utawa misa harian, ning wonten ugi sing misa dina mingguwe bolong-bolong, misa harian blas. Wonten sing aktif ning paroki, aktif ning lingkungan, aktif ing maneka warni kegiatan, ning wonten ugi sing blas dadi pengurus ya rung tau utawa ora gelem, mbuh kuwi ning lingkungan apa ning paroki, blas pokok men mung dadi umat biasa. Ing pasrawungan wonten ugi ingkang sregep ngrumpi elek ing liyan, ning wonten sing estu sae nek dijak ngrumpi iki wegah. Nah, situasi-situasi mekaten nuwuhake pitakonan ana ing uripe awake dhewe. Terus apa ya wong-wong sing ora aktif, sing ora gelem pelayanan, sing ora tau nang gereja, sing anane mung ngrumpi elek ing liyan, tumindak duraka, wong-wong kuwi ya bakal slamet utawa diparingi kawilujengan. Yen diparingi, terus bedane apa karo sing aktif, sing sregep nang gereja, sing sregep tumindak sae, nek padha-padha diparingi kawilujengan. Nah, Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiyang kala wau lan ugi kula panjenengan sami bilih ingkang dipun kersakaken Gusti ingkang sepisan ngudya bisane mlebu liwat gapura sing ciyut. Ngudi awake dhewe kudu berusaha, berjuang. Lan anggenipun berjuang menika liwat dalan sing ciyut, liwat gapura sing ciyut. Kula panjenengan saged mbayangke nggih gapura menika lak mesti digawe sing amba, iso nggo liwat wong kanthi kepenak, nyaman, apa meneh iso nggo liwat motor utawa mobil utawa bis, menika luwih nyaman. Nek gapurane amba, dalane ya kurang luwih amba. Gegambaran ingkang dipun paringaken Gusti menika gapura sing ciyut. Mbok menawa kanggo awake dhewe sing lemu-lemu kudu miring wae sok-sok wetenge gedhe, dadi ya rada kangelan. Kados pundi anggenipun ngudi menika penting. Awake dhewe ngudi nggayuh kawilujengan ya mbok menawa kudu rekoso, kudu wani korban, kudu wani berjuang. Kaya nek bapak ibu tindak gereja menika lak ya mbutuhake perjuangan. Nek misa minggu esuk ya tangi esuk, gawe sarapan lan macem-macem, durung kok nek udan utawa panas, durung nek mlaku lan sapanunggalane. Menika saged dipun ayati kangge ngudi nggayuh kawilujengan. Lan ampun ngantos telat nek lawange wis ditutup dening sing kagungan dalem, awake dhewe mbok totok-totok ora bakal diwengani kori, ora bakal dibukakake lawang. Mila nggih anggenipun kula panjenengan ngudi mlebet gapura sing ciyut
lan mlebet ing daleming Allah. Aja telat, nek telat bakale kliwat. Aja nunda-nunda. Monggo wiwit sakmenika, wiwit saiki awake dhewe tansah ngudi gayuh kawilujengan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.